Gerumbul lah ya kok tembok Cina. Mariana, Piye Dan? selora kowe tak jak nulungi kae yo. Nulungi sapa? Sing ndi to? Kae arep bunuh diri lunjak kawit gedang. Hoi astagfirullah. Ya ora matino kae, kurang munggah. Lah mulai ayo diwangi unggahke. Ya ora apa-apa yo, marai rusak wit gedang wae cah kae. Wah, manuknya kata ucul iku rasane. Sembuh. Lah iki ono fenomena pemain ditekok setan lur. Diduga kena asap kakean protes nang wasit. Tekorane keselok kodok. Lah iki kiper profesional lur. Paketane entek AFK, dikongkon Joko gawang malah tiang gawangnya dikeloni. Lah iki Sun Bokong ketokno jurus kami-kami supaya gol pas nyepak. Punyer-punyer rong dino 5 wengi, mabuk mbok gagah nyepak bal koyo arek bayak lho main celekan. Gawangnya nek ngarep balik disepak nang ujung kulon. Lah iki ono hasad lemu edition pelayan-pelayan katoke melorot. Keplecok jongkok bolong komeng ora karo-karuan. Aduh, mentang-mentang bokongnya semok putih dipamer nang ngalor ngidul. Jalali testing SLJJ sepak langsung jarak jauh Jiro Lujan untuk Tompi. Akhirnya Ndo kembali ditapok bal ke samplur yang gembira guys. Teman-teman, engkau kan musuh Perancis. Ojo sampai kalah lo, kudu konsentrasi. Ojo ngelamun, apa meneng lamun mantan. Pokoknya engkau lek menang tumpengan tak belehno iwak Pokemon, oke? Oke. Mbah jenggot piknik tipis-tipis OTW jebol kawang negeri Wakandang. Ronaldo tadi Messi mendadak tadi Ronaldo. Satu tendangan gol adem tenan bagaikan angin silir-silir. Angin sepoi-sepoi. Maradona sampai meriang. Hari kebalikan doa orang teraniaya sing kabotan jenggot sing penggaweane dibuli netizen akhirnya dikabulno 1 gol karo Gusti Allah. Nanang pelayon alon-alon kelakon koyo putri keraton. Umpan selala ditompo Supri Batakur SLJJ sepak langsung jarak jauh gak kesuwen ngejal modal kecere ditakro Imam lonyor bali tak arufan TW gawang mak tumpi. Masuk Pak Imam. Langsung sujud syukur sebuah prestasi emas gol spektakuler mlebu gawange dhewe. Kanca-kanca langsung selebrasi semayanan selamatan sego tumpeng mulai pertandingan. Jingo sapa sing ngentut ki mau kowe, Ndas? Ndase kok iso aku lho. Cah kae lho biasane meneng ngono ki ngentut. Bajingo bar nguntal apa ambune wong ngene. Alah kowe dhewe to sing ngentut. Dadak nunjuki wong. Lambemu antutku ambune ra kaya ngene. Iki ambune kecing banget tok. Mambu apa to iki? Ambune buadek. Ambune ra ilang-ilangi asem tenan. Wis jan ambune pating klenyit. Mambu apa to jane? Aku ra mambu ki. Imam nyaut umpan siap-siap epic kompek OTW kawang diterobos Agus. Imam antisipasi salah sepak guys. Kuname Agus terjejak Imam guys. Metek dewek nyongi kelaran. Masih gendon menguasai bola mak telumpik takori Supri mabur dhuwur kena diatur Jut gendon ra trimo dibales koncone yatin mabur slidingan manja ulala anjay ditambah adine diketak ponakane koyoke gendam lama wis padha mangkele cebret langsung ngetokne jurus cupang gondronge. Kita saksikan pemirsa piala COK ditendang ditumbuk didilat didak-idak ndoke pecah des. Iki jalodong giring bal kena gajulan sepenuh hati Jut kak seto kong buri slidingan online. Oke si Kripo ancang-ancang lempar jumroh di kepong sak kabupaten transfer nang karet bel biasa tak ora sampe cicila karet bel. Gol. Ya Allah karet bel ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kerja lembur bagai udah sampai lupa orang tua.